Hidayati, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Ahmad Musyafa ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Afif selaku Tanfidiyah NU Mantingan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula tandimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ukhtinal Karimah Ibu Nyai Hajah Masrurah selaku pengasuh pondok pesantren At-Thayyib Saragan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Mantingan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nuninjih ingkang kula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos kepada forum komunikasi pimpinan Kecamatan Salam. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Wiharyanto SHMM selaku camat Kecamatan Salam ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili saking sektor napa dene Koramil Kecamatan Salam ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah Desa Mantingan. Wabil akhos dumateng Bapak Slamet Teguh Yuwono selaku Kepala Desa Mantingan saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mudah-mudahan berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Ranting Muslimat Mantingan panjenenganipun Ibu Masrurah dan seluruh keluarga besar Muslimat Ranting Mantingan. Saya minta tepuk tangan dulu kangge Muslimat Ranting Mantingan, semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Muslimat Ranting Mantingan dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, dijadikan ibu rumah tangga yang sholihah, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Mantingan, pimpinan Fatayat ingkang kula hormati, GP Ansor ingkang kula banggaaken, Rencang Banser Garda Fatayat ingkang kula hormati, Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula mulyakaken, Ibnu IPPNU, remaja-remaji Ikatan Masjid Mushola wonten Mantingan ingkang kula hormati. Mboten supit dumateng sedaya para tamu undangan ingkang berdiri jumeneng adep, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lenggah gliasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma.
Sedaya para tamu undangan, Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken bilih nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas as-sihhatu wal farahu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Diparingi sehat tapi kok mboten sempat, kinten-kinten rawuh ngaji mboten. Dipun paringi sempat tapi badane mboten sehat, rawuh napa mboten? Mulane panjenengan rawuh wonten mriki niki piyayi-piyayi pilihan. Soale menawi mboten rawuh wonten mriki paling-paling nggih mboten tebih karo ning ngarep TV nyekel remote sambil nonton ku menangis. Ngaten to, Bu? Mula kena apa kok kalau panas niki panjenengan sedaya siang hari kraos benter, kraos panas? Karena ternyata yang adem niku senyumnya tiang sing ikhlas. Kinten-kinten jenengan rawuh ten mriki ikhlas mboten? Saderengipun kula ngaos kula nyuwun agunging pangapunten niki telate mandan nemen. Ora mung sekedhik gene telat tapi telate nemen. Mulane wau bangser ngiring kula kesuwen kula ngucap minggir. Bangser 6 niku jejer teng ajenge kula. Niate nggih sae badhe nderek napa namine ngawal dan pengamanan, tapi jujur mawon malah kedangon wong banserem pun kaki-kaki sedanten. Kula buka jendela mobil kula ngucap minggir. Wong kula saking Cilacap supire niku lebar subuh, Bu. Tapi njur supire saking Cilacap niku manggih kula tenggene Temanggung. Pripun malih wong pun gadah tanggung jawab bojo kali mara sepuh. Diampiri kula nggih gasik saking Temanggung ning pangapunten ingkang kathah. Mungkin alesane kula mboten dadosaken jenengan lega ning kula saestu niki telat amargi keadaan ting pundi-pundi macet sepindah niki libur panjang. Sing kula suwun jenengan nggih ikhlas mangapunteni kula nggih. Berarti nek kula telat niki ngajine sampai jam pinten? Jam pinten? Jam 2 sore. Berarti sholat duhure 2:30. Modele warga Mantingan. Sholat duhur 2:30. Sahabat bertanya kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah, ya Rasulullah, ngamal nopo sing paling dicintai Gusti Allah? Kanjeng Nabi mangsuli, amal ingkang paling ditresnani Allah salah satunggile adalah as-sholatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Ning ya aja salah paham jenengan ngudari hadis sahih niki. Ternyata sing dimaksud salat pada waktunya niku mboten dumeh krungu adzan langsung bek salat ning kono ki mboten. Ora dumeh salat pada waktunya lagi met klopo krungu adzan langsung cemantel ning wit klopo ya ora. Ora dumeh lagi matun, Ibu pirsa matun. Matun niku ngresiki suket tenggene tanduran pari ning sawah. Cara piyayi mriki napa? Sami matun. Mriki tenggene Desa Mantingan nggih onten tukang matun. Onten. Cobi tukang matun ngajeng rumiyin.
Masya Allah, hampir rata-rata muslimat tukang matun sedanten. Pantesan mangke niki kula salaman karo ibu-ibu muslimat makrasak. Kaya salaman karo parut. Jebule mriki rata-rata tukang matun. Rasah cilik ngati mergo Kanjeng Nabi jelasaken tenggene hadis. Dipun serat tenggene kitab namanya I'anatut Thalibin Afdalul Mukasabi Az-Zura'atu. Sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Yang kedua seorang kuli buruh tenaga kerja, yang ketiga seorang pedagang, dan yang keempat pekerjaan utama tapi mentok nomor 4 adalah menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah, pelayan masyarakat. Justru nomor 4 petani nomor 1. Tepuk tangan dulu dong. Presiden melayani masyarakat berarti presiden nomor 4, petani nomor 1. Aku direwangi gubernur nomor, petani nomor, menteri nomor, petani nomor, DPR nomor, petani nomor, polisi nomor, tentara nomor, petani nomor, lurah nomor, petani nomor, pak camat nomor, petani nomor. Jadi petani keren apa keren? Tepuk tangan dulu dong buat petani. Kenapa kok petani dibelani pekerjaan nomor 1? Sebab sak nandure petani ndadekke sedekah. Nandur pari digrumut wereng berarti petani sedekah karo wereng. Oh lek guyu karo nelongso. Mula kula mboten gadah sawah mumpuni, kula mboten gadah kebon, mboten gadah tegalan. Berarti kula niki nggih pekerjaan sing mboten utama. Ngapunten, senajan mboten kagungan sawah, tegalan, kebon, dianjurkan nek teng teras rumah niku sing ditandur mboten namung tanaman kembang hias, tapi diusahakan nandura sing wonten woeh. Sing wonten buahnya lombok, tomat, terong, jambu, pelem, sawo. Sak piturute ora duwe latar mumpuni, ra duwe emperan rumah, nggih tempot ora ketang nandur-nandur lombok sing ana woeh. Secara nggak langsung semut ndamel omah ning wit lombok sing ditandur karo jenengan, ngalap barokah rezekine Gusti Allah lantaran wit sing ditandur karo jenengan. Sak nandur-nandure petani ndadekke sedekah. Nandur jambu dipangan uler berarti sedekah karo, nandur jambu dipangan kampret sedekah karo, nandur pelem dipangan codot berarti sedekah karo, nganti codot be disedekahi. Lah napa malih wong Indonesia punya prinsip nek durung mangan sego namanya durung madang. Cara mriki mangan napa madang? Madang napa mangan? Nek cara Cilacap kelahirane kula mriko, madang niku wis mesti mangan sego. Tapi nek mangan ya ora mesti mangan sego. Tapi nek madang wis mesti mangan sego. Wong-wong Jawa mangan muntul entek papat. Dalam muntul kuwi apa? Sik. Muntul niku sing warnane ungu, kuning nika. Terus
kok cara mriki muntul niku telo. Oh. Lah singkong cara mriki dalam jendal. Nek jendal singkong niku kan sing nggih gawe gethuk. Lah menawi ubi jalar telo mriki nggih damel napa? Timus. Berarti jenengan yo wong Piyayi Magelang damel lagu ki ambek. Kan lagune gethuk asale saka telo. Ngono. Lah telo to mriki ubi jalar ora nggo gawe gethuk, nggo gawe timus. Gawe lagu dhewek wong Magelang. Gethuk asale saka Lho, jare singkong jendal. Nggih to? Ubi jalar telo. Lah telo te mriki nggih damel timus, jendal nggih damel gethuk. Lah gawe lagu dhewe. Gethuk asale saka Piyayi Magelang ndahar godhogan jendal entek papat ngakune dereng madang. Nggih Bu nggih. Soale Piyayi Indonesia kagungan prinsip nek durung mangan sego namanya durung mat. Presiden Prabowo makannya nasi. Nasi saking beras, saking gabah, saking pari. Sing nandur pari sinten? Sing nandur pari sinten? Berarti nganti kelasnya presiden disodakoi ning petani. Tepuk tangan malih kok. Gede tuh ndak diperintah kon keprok barangan. Berarti dadi petani bangga napa bangga? Keren apa keren? Tapi sak keren-kerennya menjadi petani, anak-anak kita generasi penerus bangsa nggak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Nggih Bu nggih. Kinten-kinten kayak nopo anak kita nggak mau jadi petani. Rekoso, panas, gatel, klewus. Paling tepat niki klewus niki. Soale nek ireng-ireng tok niku tes sira demending wong kula nggih ireng, tapi nek klewus niku saking irenge sampai ra ketok dadi klewus namanya. Anak kita nggak mau jadi petani walaupun petani niku pekerjaan sing paling utama. Soale anak-anak kita lahir di zaman kecanggihan teknologi. Anak kita lahir di zaman kecanggihan IT. Nek coro Cilacap hari ini modele serbane tunyuk. Pirsa tunyuk, nunyuki HP. Cara mriki nek nunyuk HP napa? Dalam nudol. Nudol. Nunul. Nunul. Cara Cilacap nunyuk, cara mriki nunul. Mangka aku nek ketemu bojo mesti bojoku takon, "Dek, ngaji karo mantingan entuk apa?" Nunul. Ya Allah, zaman sakniki serba canggih. Wong anak mantu ra iso masak sakniki ngucape, "Nduk, kok durung masak?" Rapopo, biung gampil mangke lek pesen GoFood kantun nunul. Zamane canggih sakniki ora masak nunul, masak godhok wedang, nyetrika, tangi turu, arep adus, tangi turu, golek jodoh mawon. Nunul HP. Lah zaman sengien masya Allah arep liwet niku rekoso. Nggih Bu nggih. Enjing kok badhe liwet berarti kawit sonten niku mpun sami teng pawon. Sontene berarti mpun repek. Pirsa repek? Mados suluh cara Cilacap. Suluh niku kayu bakar.
golek kayu bakar, kegiatannya disebut repek cara nggen kula. Zaman saniki nggih mboten mawi repek, wong nyumet kompor mawon nunul. Nggih to, Bu? Anak kita ya jelas gak mau mawi rekoso, wong kelahiran zaman tahun 90 niku disebut gen milenial. Kula niki kelahiran 95 termasuk gen milenial. Sing kelahiran tahun 2000 niku diwastani gen Z. Menawi kelahiran tahun 2021 lebar corona namanya gen alpha. Lah nek jenengan niki sing kelahiran tahun 2000, tahun 70 niku diwastani gen purbakala. Empun artefak jenengan niki. Yo jelas anak-anak kita nggak mau dipadake karo zaman sengien. Mula maaf nek diwastani duren-duren roti-roti biyen yo biyen saiki yo saiki kula ra dikirang cocok. Ora kabeh zaman biyen kuwi ala. Ora kabeh zaman biyen ki suram. Bukti nyata tahun 80 Nasi Darian niku melantunkan lagu jilbab jilbab putih lambang. Nah, muslimat karo nostalgia niki. Lembut hati penuh kasih teguh pandi. Tahun zaman 80 tiang nganggo jilbab kan longko. Nggih Bu nggih. Tahun zaman 80 jilbaban niku jarang. Malah rata-rata wong wadok zaman biyen tesi plontrosan, plon. Tapi Nasi Daria tahun 80 mampu menciptakan citra wong wedok nganggo jilbab niku wong sing teguh pendirian, teguh iman ning penuh lembut kasih sayang. Ning zaman sakniki wis ora iso muni berkibar jilbab di sepanjang jalan kulihat kamu. Ya aku ra kalak karo paduan suarane muslimat yo dadi mayoret barang kula. Zaman saniki pun mboten saged berkibar jilbabe. Sale napa? Jilbab sak warna-warnane model sakniki. Ana sing brose ning dada, ana sing digobet maring gulu, selampir ring gelungan. Wis jilbaban gari anting-antinge ning jaba. Dionten wong wedok mriki. Onten. Mangkat wonge. Mangkat. Kerudunge warna napa? Warna napa? Ki nembe ana ki. Pengajian bunyaine malah nggo tumbal ki nembe ana. Yakin wong mantingan tok. Pantesan lurahe rawuh mboten niki. Wong niki nggih teng kantor dusun nggih. Ingkang pundi Pak Lurah? Ah, menika piyantunipun. Masya Allah, pecisen niku pun songkok kope kaya Gus Bahak niki. Kaya tepuk tangan kanggo Pak Lurah ya Allah. Nggih, sarungan. Nek empun ngangge koko putih njur dilengkin, pirsa dilengkin to? Cara Cilacap dilengkin, cara mriki? Dilinting. Nek tanggen kula linting niku nglinting rokok. Nek tanggen kula lengkin, nek bajune pun dilengkin, kok sarunge rada menceng sithik, kopiahe rada ndangak sithik niku wis mirip Gus Bahak niku, Pak Lurah ya Allah. Nderek seneng menawi kok Pak Lurah backgroundnya santri, jenengan mboten salah pilih. Berarti Pak Lurah kita lurah yang amanah. Tepuk tangan rumiyin. Kangge kepala desa Mantingan. Sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nembe setunggal. Pantesan saking pasuryane niku ketawis kaya dereng balik modal pancen.
Sale dados lurah niku ora langsung balik modal, awit dadi lurah ki tanggung jawab gede. Tanggung jawab lurah niku ageng. Karo kiai ora basa. Sik. Nggih, sekedap ingkang sami jumeneng teng mriku, mangke saged maju teng mriki mboten napa. Oh nggih. Niki balai desane niki. Ya Allah. Tesih pating seladang cara Cilacap niki. Tesih proses pembangunan. Lah pantes aku matur to dadi lurah ki tanggung jawabe gedhe. Ana dalan bosok sing disalahno lurahe. Ana pendopo balai desa kok elek sing disalahno lurahe. Ana bocah lahir stunting sing disalahno lurahe. Ana bansos kurang tepat sasaran sing disalahno lurahe. Sampai wingi ana rondo babaran. Sing ken tanggung jawab ya lurahe. Tanggung jawab digonya rumah sakit maksudnya. Niki tesi proses pembangunan dan perhatian gedung balai dusun. Niko teng ngajeng sing ibu-ibu sami lungguh di depan SD. Oh MI Ma'arif. Nggih, assalamualaikum. Iya, masih sadar? Alhamdulillah jeble ning selempedan ya menungso barang ya. Ngaose sampai jam 2 sore nggih, Bu. Nggih, sebelah mriko barang duku wingking. Halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora keduman. Mula melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Sebelah kiri, assalamualaikum. Masya Allah, pantesan Pak Banser waune jumeneng teng mriko pindah mriki. Seneni kali ibu-ibu nggih. Apa malu yang namanya makhluk yang kalau riting kanan belok kiri. Niku lek ngaos kok kiyaine ketutupan. Jelas Pak Banser ken minggir kabeh. Nderek nyon pangapunten Pak Banser, sawetawis panjenengan saged kali lungguh mboten menapa. Pangapunten ingkang kathah, menawi mboten saged lungguh kali ibu-ibu muslimat wonten mriki. Ki nembe ana malah Banser di mana-mana malah ditolak kehadirannya. Nyen pangapunten Pak Banser. Pak Banser bertujuan nderek mengamankan pengajian, tapi ngapunten Pak, menawi jelas sudah berhadapan dengan ras terkuat di bumi. Gini ku ibu-ibu muslimat dados pangapunten niki anu raine kula ketutupan. Kalinglingan. Jenengan telah mengaling-alingi merongos saya Pak Banser. Oh, saiki ora merongos. Iya Allah, ampun ayu. Ora ayu piye dina-dina keramas kaya ora. Mangke Pak Banser saged kali istirahat kali lungguh sesarengan kali jamaah lan panitia kersane jenengan boten diseneni kawit wau malah dirasani saking wingking barang dados monggo kali lungguh sekali salawatan rumin nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa Sya'bana wa ballighna Ramadana. Donga sareng Allahumma
zikir ma Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana bablighna wa Sya'bana bablighna Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah dipun paringi nikmat sing sami kepanasan. Sibuk kipas-kipasan. Bingung mados panggonan sing sami deleweran keringete sampai blobor celake. Mudah-mudahan dados melu blobor dosane. Blobor penyakite. Kula nggih nembe sumerep ana kloso munggah sirah. Mohon izin Pak Banser nembe kula paring pirsa, jangan nutupi panggenan teng mriku jenengan. Nggih, Ibu jilbab merah kali lungguh, Ibu jilbab merah kali lungguh. Pak Banser boleh mundur panjenengan sawetawis nggih. Pangapunten ingkang kathah. Pangapunten sangat niki. Saleh niki kabeh-kabeh keperin meriksani raine mumpuni. Menawi kula kali awake kula piyambak ngucap raine kula niku enggak kasar. Justru namanya muqtadul hal, muqtadul maqam, menempatkan sesuatu sesuai porsinya, menempatkan sesuatu sesuai tempatnya. Lah nek kula teng jenengan lah nembe kula ngucap pasuryane panjenengan. Nek kula teng awake kula dhewe ngucap raine kula enggak kasar. Sing kasar kuwi raimu. Wah. Lan Pak operator sound system kula nyuwun bantuan Pak operator niki suara ekhone diicalaken sawetawis. Kersane kula ngaosipun nggih suwantene cetha gamblang ngaten niku. Nggih, kecuali mangke nek saweg solawatan, monggo pun icalaken suara ehonya. Jangan ada eho di antara kita. Jangan pakai efek, apalagi efek samping. Soalnya suarane kula serak-serak berserakan. Nek ngangge eho malah mboten jelas. Nah, kados niki asli artikulasine mumpuni. Nggih, Bu nggih. Saking wingking jelas. Sebelah kanan jelas, sebelah kiri nggih jelas. Matur nuwun Pak Son System. Muga-muga sound sistemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Sekedap niki grup rebanane pasti pas kula dereng dugi-dugi nabuih rebana mawon to Bu. Solawatan berulang kali leres. Saya sawer dulu nggih grup rebana. Niki politike kula. Kuatose nek pengajian kiyaine dugine telat kan amplope dipotong. Niki ben boten dipotong amplope, rebanane tak sawer. Ben ajeng nggih matur nuwun nggih Mas sudah berkolaborasi sampai nanti jam 2 sore. Salat zuhure 2:30. Sik kula tak tanglet Pak Lurah kali Pak Yai. Pak Yai, Pak Lurah nun sewu dalem nyun piterang Pak Lurah Pak Yai. Wonten mantingan mriki manjing salat asar niku jam pinten? Ora usah dadi tukang kompor sampeyan. Aku takon Pak Lurah. Ora isa ikut campur. Melu mbayari ora. Tapi melu urunan. Iya Allah, melurunan. Masya Allah. Dados niki judule kula kiai urunan. Ya moga-moga kena kanggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Mbah Yai, Pak Yai, Pak Lurah, manjing salat asar sak menika jam pinten teman-teman? 4:30.
Senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Niki jawaban-jawaban ngiloni wargane niki. Soalnya nek wargane mboten dibelani, ya sesuk nyalon ora dicoblos meneh. Ngerti aku karo politike Pak Lurah. Mbah Kiai menawi Pak Kiai mesti jujur, Pak Kiai. Manjing salat asar sak menika jam pinten? Jam 3 langkung 1/4. Leres. Wih, di Lurah miki 4:30. Pak Yai ngendikaaken menurut hilale sakniki ternyata manjing salat asar niku jam 3 langkung 1/4. Leres niku. Kalau salat pengajiane niki dinten niki selesai jam 2 sore. Salat zuhure berarti kan 2:30. Kok manjing asar niku jam 3 luwih 1/4, ya jenengan masih disebut sholat pada waktunya. Cuma wah we. Cuma sholate jenengan ranking niku ranking solpet. Sholat tapi mep. Mula salah satu sifate Kanjeng Nabi ingkang paling diremeni Gusti Allah niku sifat basyariah. Napa niku basyariah? Blegere Kanjeng Nabi niku bleger menungso kados kula jenengan. Ketika kepanasan ya kepingin berteduh, kados niki jenengan ana kloso munggah mustaka. Saya mboten napa niku namanya kreatif niku, Bu. Ana dalile wa asa an takrahu say'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'aw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita saking barang sepele. Bukti nyata niku kloso tiker plastik ditumbas regine gangsal ewu. Leres. Lho dituku kok mung arep dibokongi, dijagongi, dientuti sekalian. Tapi barang panas benter, anu kloso bekas bokong munggah sirah. Berarti klosone mulya mboten? Mulya. Artinya nopo? Sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit ki mau. Nggih mboten? Nggih mboten? Mula Kanjeng Nabi niku senajan titelnya maksum bersih dari dosa, tapi Kanjeng Nabi kagungan sifat basyariah. Napa niku basyariah? Ya kaya menungso pada umumnya. Ketika panas kepingin kipas-kipasan, ketika kudanan nggih mesti kepingin berteduh ngiyup damel payung. Menawi kok sedih nggih saged netesaken eluh tetep nangis, dan ketika Kanjeng Nabi krasa ngelih nggih kepingin dahar. Niki sifat basyariah, sifat kemenungsan. Nanging dari sifat niki justru Kanjeng Nabi niku kagungan sifat yang bijaksananya luar biasa. Jenengan menawi sasi Rajab nggih mesti pun pirsa sejarahe. Kanjeng Nabi ketika melaksanakan Isra dari Masjidil Haram Mekah menuju Baitul Maqdis Palestina, Kanjeng Nabi dugi teng Palestina niku oleh malaikat Jibril dadane dibedah. Njur manahe Kanjeng Nabi dipundhut teng malaikat Jibril yang kemudian ati manahe Kanjeng Nabi dicuci. Cara Cilacap dicuci niku dikumbah. Cara piyai mriki napa? Sami dikumbah, dikupyak. Dalam kopyak. Kopyak. Ya. Nemu basa anyar. Cara Cilacap dikupyak, mriki di kopyak. Nunul karo kopyak. Oke. Setelah manahe Kanjeng Nabi dikopyak, dilebetaken malih teng lebete dada, nembe Kanjeng Nabi tindak teng Sidratil Muntaha kepanggih kalih Gusti
Gusti. Padahal Kanjeng Nabi titelnya maksum. Maksum niku bersih saking dosa. Dan rankingnya Kanjeng Nabi niku kekasih Gusti Allah kok mawi badhe kepanggih Gusti Allah njur dadane dibedah kok ya mawi manahe dikopyok sekalian. Lah kirang nopo Kanjeng Nabi? Tapi kok kepanggih kali Gusti Allah njur dadane dibedah dioperasi njur dicuci manahe. Ternyata nikilah kula jenengan sakniki nek salat niku diwastani kepanggih kali Gusti Allah badhe salat niku wudu rumiyin. Nggih Bu nggih. Diwastani innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah demen cinta kali piyayi-piyayi ingkang kersa bertaubat lan Allah cinta karo piyayi-piyayi ingkang kersa mensucikan diri. Baik pikiran suci, ati sing suci, sampai rejeki yo kudu sing suci, mboten namung suci secara dohir, sak rejeki sak manahipun kepanggih karo Gusti Allah kudu dalam keadaan bersih. Mula Kanjeng Nabi setelah kepanggih kali Gusti Allah kondur saking Sidratil Muntaha, oleh-olehnya salat 50 rakaat. 50 rakaat. Tapi ternyata kepanggih kali Nabi Musa ketika mandap saking Sidratil Muntaha tenggene ambal-ambalane langit, jebule Nabi Musa tanglet, ya Rasulullah, jenengan nembe tindak saking Sidratil Muntaha kepanggih Gusti Allah nembe didhawuhi napa? Kula nembe sowan teng ngarsanipun Allah menika nampi dawuh, nampi perintah wahyu nggih pun menika salat. Bener-bener ki piyayi mantingan kuwi angel diajak serius. Lho niki mode serius banget ki. Apa malah ini alis saya kus celengkirut ngene iki. Serius banget nggih. Anu Mbah Ngatemi. Oke. Pak Banser pun mundur, Mbah Ngatem. Nah. Kali lungguh sak wetawis. Jadi adanya Banser Garfa justru jenengan niku mengarahkan kepada jamaah yang kiranya kok nun sewu ndadosaken perkara nutupi rainya mumpuni. Niku ken sami lungguh sak wetawis dan kula nyuwun pangapunten. Sing sami teng wingking, sing sami teng gene Slempedan mriku teng andhape paperingan kok mboten saged mriksani mumpuni ndak masalah. Sing penting suwantene jelas. Ngaten nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Terus sampai jam 2 sore. Nggih, ibuke kuat. Sampai 3 jam setengah kuat. Nggih, Pak Banser sanggup? Oh, ya, Pak. Bapake sanggup, ibune kuat. Aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Ternyata Kanjeng Nabi dipun dawuh kalian Allah nglampahi salat 50 rakaat sak ummate Kanjeng Nabi. Nanging Nabi Musa njur protes kaya kayane umate jenengan boten kiat ya Rasulullah. Lagi umate kula sing gede-gedene kaya Pak Banser niki Pak Dwi. Langkung gede malih. Gedene ku ya sugih, ya kuat, ya rusa. Cara Cilacap rosa. Cara mriki? Rasa. Rusa. Rusa. Oh Mbak Marijan. Rosa, rosa. Ngoten. Cara Cilacap rosa, rosa. Rosa Linda. Cara Cilacap rosa mriki roso. Kaya bojoku roso. Jenengan ki surak-surak mawon yo pantese wong bebojonan yo ngono kok. Mesti garwane jenengan yo rasa padha karo bojoku. Shallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa miki lali aku lah. Oh iya. Umate kula gede-gede ya Rasulullah. Rasa.
Mawon keng lampahi salat 50 rakaat mboten kuat. Apa malih umate jenengan model-model lurah mantingan ngono kuwi. Seperiode menurung balik modal. Ki ora kuat. Lah terus pripun? Ya usul jenengan karo Allah. Cobi mbok pilih saged dinyang. Dinyang? Ya wis aku tak sowan malih aku ya jan isin. Kok ya mawi dinyang kaya tuku brambang. Ya kan mbok pilih Gusti Allah menika welas asih kali umaten jenengan. Umaten jenengan ki cilik-cilik kaya piyayi mantingan kene. Monggo usul ngon kali Gusti Allah. Njur ketika usul kalian Allah ternyata welas asih Gusti Allah dari 50 rakaat njur disuda gangsal rakaat dados 45 rakaat sing Oh iya. Salah ngomong berarti aku. Tapi ternyata welas asih Gusti Allah sing akhire Kanjeng Nabi bolak-balik turun antara Sidratil Muntaha wonten inggene langit, bolak-balik niki ngantos ping 9. 9 ping 5 songo. Ora sanga ora. Songo. Bener-bener angel dadi wong Magelang. Untung dadi mantune wong Temanggung. Songo. Ora songo. Songo ping 5 jadi 45 sing wone 50. Gara-gara dalah diprotes ana 50. Sing mone 50 wektu sing akhire dadi 5 wektu bareng pun bolak-balik munggah mudhun Sidratil Muntaha kepanggih kali Nabi Musa sing akhire Nabi Musa pas terakhir penentuan 5 wektu niku wau Nabi Musa tanglet mali pun di suda mali sampun Nabi Musa kantun pinten sakniki kantun gangsal wektu. Nah ngapurane Jeng Nabi kaya kayane yo tetep umaten jenengan kira kuat. Bukti nyata sakniki mawon wong mantingan ya ana sing 5 wektu kuwi bolong. Mangkat wonge. Pecise warna napa? Pak Lurah pun ora selamat sak Pak Polisi niki. Sing akhire Nabi Musa monggo usul meleh wong Gusti Allah ki Maha Kuwaos, Maha welas asih, apa malih kali umaten jenengan sing cilik-cilik jajal usul meleh. Nabi Musa ngendikan ngaten, njur Kanjeng Nabi mangsuli, aku kaya pekewuh nggih. Wong niki mon 50 wektu njur dadi 45 wektu kula mon pun isin sangat bolak-balik. Aku isin mundure kuwi mau. Tapi yo piye meleh jajal tak usul ke meleh akhir usul meleh Kanjeng Nabi kali Gusti Allah yang ternyata Gusti Allah ngendikaaken 5 wektu umate Kanjeng Nabi nglampahi salat niku pun padha bae karo 50 wektu. Alhamdulillah. Sing akhire saknikilah penentuan kula panjenengan umate Kanjeng Nabi salat 5 wektu subuh, zuhur, asar, maghrib. Kula mireng kabar saking Pak Lurah mriki mantingan masjid alhamdulillah. Rase tabrak isik. Kula mireng kabar masjid teng mantingan setiap 5 wektu alhamdulillah jamaah niku full. Apa malah nek subuh bek mentelep nganti tekan jaba-jaba. Tapi anu mung ning jaba tok. Ora sekalian mlebu. Mula sing akhire kula jenengan sedaya niki umat sing paling diwelas asih Gusti Allah. Mula sing ora salat, sing salat kabeh dirahmati. Tenggene kitab namanya Khilyatul Aulia
dijelasakan pilih Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ternyata welas asih Gusti Allah niku huwal muhsinu kanggo bagusi menungso ilal barri karo wong sing kelakuane apik wal fajiri ya kanggo wong sing kelakuane lacut fid dunya mung ning alam dunyane tok. Saking keterangan teng kitab Khilyatul Aulia pantes mawon nek ana wong ndek prinsip kae ora sembayang kok sugih. Ning masjid ora pernah ketok. Ketoke niku mesti nek agi bodho riyaya Idul Fitri. Kaya anake sugih-sugih, anake sukses-sukses, usahane lancar. Nggih, karena keterangane welas asih Gusti Allah kuwi bagusi kanggo wong sing kelakuane apik, ya wong sing kelakuane lacut. Fid dunya ning alam dunya tok. Pramila nek welas asih Gusti Allah kok cara kitab Qadrul Ghais digambaraken 100%, amangka sing 99% welas asih Gusti Allah manggon tenggene akhirat, yang 1%-nya adalah ngalam dunya saingsine. Niki nembe 1%. Saking 100% welas asih Gusti Allah. Mula maaf, nek ana wong dilarani disakiti, ya Allah, ke wong gawe dolim karo aku. Durung njaluk ngapura wis tak ngapurani teng kula. Tapi yo kok kapan ki wong sing gawe dolim karo aku nampa azab? Aku kan kepingin koyo ning film-film Indosiar. Gawe jahat langsung kena laknat karepku ngono kuwi ya Allah. Mula piyambake durung njaluk ngapura tak ngapurani. Tapi yo kok gawe jahat, malah uripe yo sehat-sehat bae. Anake yo sukses-sukses. Pripun niki kok mawi wong sing gawe jahat ora langsung kena laknat? Nggih, karena ternyata wong sing jahat, wong sing kelakuane apik pancen tesi diwelas asih Gusti Allah tapi ning alam dunya tok. Kula ulang, ning alam dunya. Aja gugupen. Soale menawi Allahu yarham al-mahfulah Mbah Kiai Dalhar Watu Congol nggambaraken welas asih Gusti Allah niku, kalau welas asih Gusti Allah digambaraken omah, amangka welas asih Gusti Allah sing teng akhirat adalah omah saingsi-ingsinane. Lah ngalam dunya niki nembe kesete. Tak ulang. Keset, pirsa keset mboten? Lap sikil. Tau sikil? Suku. Samparan. Basa Indonesiane kaki. Cara nggih kula Cilacap foot. Nggih. Cilacap orang barat. Cara Cilacap foot. Cara basa Cina cokor. Ki Cina. Keset niku lap sikil, kula tak tanglet. Keset niku manggone kan ning ngarep lawang. Nggih to? Wis ning ngarep lawang, keset niku lap sikil, berarti keset niku dereng mlebet teng jerone dalem. Lah donya niki nembe kesete. Lah akhirat niku adalah omah saingsi-ingsinane. Dados nek jenengan kok nun sewu 2020 dereng saged dados napa-napa. Sing jomblo dereng nikah, sing pun nikah dereng duwe anak, sing wis duwe anak golek rezeki angel urung dadi wong sugih. Mboten napa-napa. Karena hari ini cukup dadi wong slamet niku pun bejo. Kula ulang. Zaman akhir ngates niki Bu, cukup dadi wong slamet niku pun bejo. Anake ora melu tawuran, ora melu klithih, niku pun slamet bejo banget, Bu. Anake ora pacar-pacaran, ora mawi ndadak melu karo namanya seks bebas, niku pun slamet, pun cukup bejo niku. Jenengan golek rezeki senajan mung dadi tukang matun tapi bojone ora pernah jenenge judi slot. Ora main togel, ora sabung ayam, niku pun cukup dadi wong slamet niku empun bejo. Mula niku Allah yarham al-mahfulah
Mbah Kyai Khudari Tegalrejo ngendikaaken bilih jaman akhir niki mangano sing enak turu sing kepenak bareng-bareng mangano sing turu sing kepenak sebelah kiri urung sik assalamualaikum masih sadar kula kuatos kula karena kesendat meja teng mriku dadi mboten teng sebelah mriki kawit tau ngapunten ngantuk pancen nikmat tapi nek ngantukan kebangetan gedang kluduk godhonge senggleh wong ngantuk lambene gedang kluduk dipangan uler wong ngantuk mangap karo paham sampean Bu dereng saged dados napa-napa mboten masalah sing penting selamat niku empun bejo empun bejo sanget. Mula Mbah Khudari titip pesen teng jaman akhir niki mangano sing enak turu sing kepenak bareng-bareng mangano sing turu sing ngilmu niki aku arep takon karo sebelah kiri. Assalamualaikum. Mangan enak cara piyayi mantingan ki dahar napa? Jangan gori terus. Jangan lompong. Jangan lompong santeni nyambel terasi karo goreng gesek. Kencot meneh ki aku rasane. Jebule mangan enak standare wong mantingan jangan lompong nyambel terasi goreng cara mereka apa? Gereh. Oh, mboten gesek. Cara mereka gesek niku gereh. Oh, cara Cilacap ana sing mastani gesek, ana jui. Jui niku yo gereh. Takon mami dadakan wis diterang. Cara mereka gereh, napa ikan asin niku gereh. Balani malih cara wong mantingan standare mangan enak niku jangan lompong nyambel terasi goreng niku mangan enak cara piyayi mantingan tapi menawi ngendikane Mbah Khudari mangan enak kuwi wong sing seneng poso mangan boy wong sing seneng ngempet nafsu contoh kecil ngeten menawi lagi tandur ning sawah kawit pagi njur siange dikirim dahar siang bujangan lawuh napa mon mesti raos enak nggih mboten wong poso ngaten sekali nahan ngelih mangan lawuh apa mon ra usah mawi dadak ngojari jangan lompong nyambel terasi nek wis tong-tong bleng adzan maghrib mengunjuk seteguk air putih mon rasane pun marem nggih mboten nikilah yang menjadikan wong poso rata-rata dongane ampuh ning aja dibandingno posone mbiyen karo posone wong saiki. Wong saiki poso malah kakean syarat. Jangankan adzan asar pun berkumandang, nembe salat duhur nek lagi bulan Ramadan, ibu-ibu mesti sekaro mikir, mangko masak apa ya? Nggih mboten? Nek omah wis ana kolak, wis jangan lompong nyambel terasi karo goreng gereh, gari kepingin bakso, wis tuku bakso gari weru soto kepingin soto, wis kepingin soto dibungkus, gari kepingin batagor sak some-somene be sak seblak-seblake. Ning omah wis ana es kelapa muda, isih kepingin es campur seteler-telere. Sakniki wong poso malah gragas. Nggih mboten? Dipikir-pikir sakniki posone wong saiki malah gragas. Kabeh kabar dipangan. Mulane dadi lurah, dadi bupati, dilantik dongane jondong ngebuka poso. Dadi pejabat dongane Allahumma lakasum wa bika aman
Ya kabeh-kabeh kepene diplok. Akhirnya aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikerikiti. Nanti kadal diuntal. Injenan keprok-ngeproki sapa? Aku ya ora urusan karo lurah kene, aku dudu wargane. Mula jenengan nek sing ngucap iya ya, kae kok korupsi 300 triliun kok mung 6 tahun. Ya aku gelem banget. Penjara 6 tahun rapopo Pak Prabowo. Sing penting dikei 300 triliun. Ora usah mawi iri karo wong-wong model ngono. Soale napa? Niki mung teng alam dunyane tok. Ngesuk wong-wong sing model ngono teng akhirat ora kebagian napa-napa. Napa mali bab rezeki, Bu? Sampai Kanjeng Nabi titip pesan kali Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sapa wonge mangan barang syubhat atine gelap. Syubhat niku remeng-remeng. Halal ora, haram ya ora, samar-samar. Wong mangan barang syubhat atine gelap. Cara basa mantingan, wong mangan barang remeng-remeng dadekno atine peteng. Lah wong mangan barang haram menjadikan hatinya mati. Wong atine mati boro-boro kersa nerima kritik saran. Sampai-sampai hidayah saking ngarsane Allah ki susah tembus karo wong sing ati biasa mangan barang haram. Lho korupsi cetha-cetha 300 triliun ditangkep polisi mung cengengesan. Pun ketok palu dihukum 6,5 tahun, malah suami istri rangkul-rangkulan karo cengangas-cengengis guyonan. Boro-boro punya rasa malu, rasa takut pun gak punya. Soalnya nopo kebiasaan mangan barang haram atine dadi mati. Senajan piyayi mriki nggak secantik Sandra Dewi. Suamine jenengan nggak duwe barang duit 300 triliun. Jangankan 300 triliun, duit 1 miliar mon kadang-kadang durung pernah weruh bentuke kaya ngopo nggih Bu nggih. Jenengan rasah mawi iri wong sakniki kantun slamet mawon pun bejo. Bu. Badane sehat, disyukuri pun alhamdulillah awake kula sehat saged ngibadah kanthi tenanan. Soale ngapunten senajan sugih TV-ne ben nganti 13 buah. Gede-gedene 17 inch, tapi mripate beleken. Nikmat mboten? Mboten. Sofane regane 17 juta. Tapi bokonge wudunen. Nikmat apa mboten? Mula sak sae-saene rejeki niku sehat, anak-anak sing soleh plus saged takwa karo Gusti Allah ning saelek-eleke nikmat adalah rejeki bondo dunya. Soalen wong nek agi diparingi rejeki akeh ora kelingan karo Gusti Allah. Tapi nek pas lagi melarate nembelek nyuwun donga karo Gusti Allah ki tenanane luar biasa. Mula diwastani watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku pun mempergilir kejayaan lan kelengserane menungso. Ada waktunya datang, ada saatnya kembali. Ana waktune dadi wong sugih aja lali mesti Gusti Allah pun maring ujian melarat. Ana waktune sehat, ana juga waktune sakit. Ada kemarin, ada sekarang, sampai ana waktune lagi dadi wong sing ning dhuwur, aja lali pas waktu dadi wong ning ngisor. Wong saiki Gusti Allah badhe melengserkan kejayaan, ketenaran saking gampile. Gara-gara bakul es dadi repot nggih kathah. Mula kula ngomong ya kudu ngati-ati. Kula wingi sowan kali Mbak Kiai Mahin Khudori Tegalrejo. Kula dingendikani werni-werni sangat pangandikan. Di antaranya sing paling penting nggih kula pribadi, Mbah Kiai Mahin Khudori ngendikaken ngeten, "Nduk, wong kuwi mesti ana wayahe titi mongsone teka derajat." Kula ulang. Menungso niku mesti bakal dumugi ana ing derajate. Tapi sak
susah-susahe ujian niku wong sing diparingi derajat. Soalene wong wis kaparingan derajat kok titelempun diewuh pekewih niku kudu sering sowan guru, sowan kiai, kudu sering andap asor tawadu, kudu ngaji berulang kali. Soalnya nek wong wis diewuh pekewih niku sinten sing badhe ngelingaken. Contoh kula niki. Senajan kula niki enem wong diparingi amanah dados tukang ceramah. Ketika kula salah, jenengan pun pekewuh ngelingaken kula. Lah nek wong wis dipekewih niki, wah derajate niki lah diuji karo Gusti Allah. Wis ning dhuwur langit, ning dhuwur awan, wis semakin gede, semakin angkuh sipate. Wis ora ana sing dhewe pekewih. Mula syarate tukang ceramah mubalighah niku kudu sering sowan karo guru ben onten sing ngelingaken. Mula senajan kula tukang ceramah ngeten iki, hari Kamis Jumat kula harus libur, tidak ngisi pengajian. Untuk apa? Mutolaah. Tukang ceramah kok mboten mutolaah, lho bahaya sing disampaikan. Mung sekedar ngucap, apa malih kok materine mundhut saking internet. Apa ngesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Mula zaman akhir niki dereng saged dados napa-napa niku mboten masalah. Selamat tok niku pun bejo. Mula mangano sing turu sing turu kepenak niku dudu mergo kasur empuk. Dudu spring bete merek presiden. Dudu mergo selimut sing anget, turu kepenak niku nggih mboten mergo bantal guling sing iso ngentut. Kula wingi pun membuktikan, ternyata entute pengantin anyar karo pengantin lawas ki beda ambune. Oh, nggih. Nek pengantin anyar entut niku mambune nanas. Pas malam pertama rasane grogi, wetenge mules kula. Kepingin ngentut, tapi kan ya masa. Ketemu suami baru malam pertama kok langsung dientuti kan gengsi toh Bu. Tak kimput lah entute kula. Iyalah bareng dikimput niku entut ra kena dijak kompromi. Aku nembe ngerti nek entut dikimput malah muni dawa. Tit. Ya ampun keceplosan. Ning bojoku lek ngadem-ademi ya pinter. Manise. Aku nembe membuktikan. Bener pancen pengantin anyar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas. Pengantin bodol. Apa malah bodolan pengantin. Ngentut tit, Mbak Kakung jawab, lebar mangan batang apa? Wong esih dadi nganten anyar kesandung karpet, aku sing kesandung bojoku sing kaget. Aduh Dek, sing sakit pundine? Wong sing sakit jempole sing delus-delus bokonge. Beda karo nganten bodol. Omeli bodolan penganten. Kesandung karpet Mbah Putri Mbah Kakung jak matane. Mula turu kepenak dudu mergo kasur empuk, dudu bantal guling sing iso ngentut. Ning jebule turu kepenak ki wong sing seneng qiyamul lail, wong sing seneng melek bengi kanggo salat tahajud, salat hajat, salat taubat. Zikir ana ing tengah wengi, tadarus Quran ana ing tengah wengi. Berarti Mbah Khudori anggen titip pesen turu kepenak niku wong sing seneng tirakat bengi. Wong angger kurang turu sekali saged sare mesti rasane enak luar biasa. Nggih mboten? Wong kurang sare sekali nglip namung seprapat jam niku sudah disebut tidur yang berkualitas menurut wong sing seneng tirakat bengi. Mula mbah-mbah kesepuan biyen ya salat tahajud, kita ya salat tahajud, tapi ngapunten tahajudnya kita pancen wis rada kecampur lumpur.
Bareng iso qiyamul lail pasang status tahajud, guys. Mula tesi beruntung wong biyen durung ono HP. Hari ini apa bae gawe status, termasuk ki ngomong. Jenenge wedok. Kondangan gawe status, kondangan wedange teh pahit yo digawe status. Senam gawe status, muslimat gawe status, paduan suara klambine anyar yo gawe status. Nyindir tanggane gawe status, ana masalah karo mertuane gawe status. Sampai-sampai nembe mules yo digawe status. Mula tahajute wong biyen karo tahajute wong saiki ya padha-padha qiyamul lail, tapi ampuh dongane wong biyen ketimbang dongane wong sakniki. Sale wong biyen lek salat tahajud niku bener-bener bening. Cara mbah-mbah biyen, aja turu sore kaki mantune dalang kok ya. Merangas-merangas iki mantune kiai iki. Ya mantes luwes Bu, mantune Pak Ki Haji Usman Ridho ya ora ketang dandang gula sak dandang-dandange. Tekan apa mi? Ana dewa nglanglang jaga nyangking pokor kencanane glendung sak muni-muni ditabung disawer ya tanggung jawab. Biyen pas kula alit niku ingkang mucal materi pengajian bab fikih niku Kiai kula Allahyarham Mbah Kiai Marzuki sing damel kerangka materi bapaknya saya. Karena kula mulai ceramah niku kawit umur 8 tahun kelas 3 SD. Ning saya ndak boleh keluar dari rel. Terus memang yo terstruktur harus sistematis. Lah bapake kula mbiyen ngendikan ngeten, Bapak Cilacap mereka, bapak kandunge kula. Sawedok ora iso nembang. Kayak kanca kancamu. Sak umuranmu puji-pujian ning masjid ora ana sing fales, sak umuranmu lho do pinter selawatan. Tak jawab, yo sak umurane kula pancen Pak, tapi kayak deneng Jokowi seumurane bapak dadi presiden. Bocah diomong ngel. Wis ra tak padake karo anake tangga. Kakang Mbak Yumu kandung suarane apik-apik, yo nuruni suaraku. Mosok kowe turunanku ora iso persis kaya suarane bapakmu, aku diturun-turunke bareng karo bapakku. Ya tak jawab meneh yo ngendikane bapak, klapa sak tundun ra kembar kabeh. Masing klapa kiring, klapa dari, klapa kopior, klapa gabuk, jare sing lebih parah klapa budeg. Bapakku ngendika, ya kowe iki kelapa budege. Bocah diomongi angel. Panci leres bu duren-duren roti-roti mbiyen-mbiyen saiki ya. Bocah jaman sakniki ora iso dibandingno karo didikane wong biyen. Wong biyen didik anak ngangge basa isyarah bocah do manut. Anak diploroki langsung wedi niku biyen. Lah saiki diploroki malah balik meleroki karo mendeliki sekalian. Karo nantang ini. Zamane pun ganti, ora pareng dibanding-bandingno, tapi ora dibandingno piye bedane adoh kok, Bu. Pancen tak pikir-pikir, tesi gampang didik kewan ketimbang didik menungso. Loh, padahal kita lahir ini dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, kita niki lahir sudah dalam keadaan saya ini keadaan.
Tapi kok didik kewan sekali langsung dadi. Bukti nyoto, ibu ayam ngajari kutuk, tahu kutuk? Anak ayam. Cara piyai mriki anak ayam marane sami. Nek cara Cilacap utuk, cara mriki kutuk. Wong Jawa aja ilang Jawane. Anak kebo namanya gud. Anak sapi namanya ped. Anak wedhus namanya cem. Anak cecak namanya sawi. Sartina, Sawiyah. Sartina. Sartina kita nggak nih sampean. Anak cecak namanya sawi, anak entok namanya mer, anak doro namanya pi, anak ayam namanya kutuk. Ibu ayam ngajari kutuk koreh. Tahu koreh enggak? Apa? Ceceker. Ceceker. Cara Cilacap koreh. Mriki ceceker. Sikil ayam namanya ceker. Ayam golek tangan namanya ora kreatif jenengan ki. Nek mbiyen pas kula alit, ibuke kula ngucap, "Nduk, aja mangan brutu." Emang brutu mancla-mencri yo silit pitik. Mangan ceker. Ben pinter koreh. Koreh niku golek pangan. Dados kekoreh niku wong golek. Dadi nek kawit cilik wis biasa koreh ngilmu, koreh pengalaman, sesuk gede rasa mawi koreh duit. Nek kawit alit wis biasa. Sik adzan dhuwur napa nggih? Dereng. Ki kuping aku ora budhek ya. Ditakoni bener-bener kok ya. Maksudnya nek adzan zuhur kita perdengarkan yang paling jelas pundi. Maka menawi adzan zuhur kita break dulu. Setelah adzannya selesai baru ngajine lanjut maning ngono ku yo Sartina. Anak cecak. Jam pinten? Jam sedap. HP nek jame kula dereng kula aktifaken. 12:30 guys. Kula dereng transit niku saking mobil langsung minggah teng panggung. Yo tanggung jawabe kula merga telat. Panci kula wau matur kali Bu Panitia, Bu Muslimat. Bu Panitia nggih, kula wau Bu Lurah. Ya Allah. Bu Lurah niku Bu Triningsih. Nggih, wau kula nyuwun kula WhatsAppan. Bu, nanti kalau saya sampai di lokasi tolong dipun serat teng kertas asma Pak Lurah, asma para kiai, asma Pak Camat, lajeng tamu undangan. Plus ampun kesupe ketua panitianya. Ternyata ketua panitianya Bu Lurah. Pantesan ra diserat niki lah andap asore Bu Lurah, tepuk tangan dulu, Kak. Nggak salah pilih jenengan. Ya Bu Lurah handap asor muslimat meneh. Niki nderek aktif. Masyaallah matur nuwun nggih Bu Lurah. Ya muslimat. Fatayat kok bajunya muslimat? Kenapa muslimat tapi umurnya fatayat? Sekedap. Niki penjenengan mboten salah pirsa. Kita NU niku adalah satu organisasi yang membawai ada muslimat dan fatayat. Kalau fatayat itu ibunya, bukan ibu, perempuan NU berkisar umur antara 25 sampai umur 45 tahun. Lah muslimat niku ibunya NU umur 46 sampai usia lansia. Niku namanya muslimat. Jadi kalau ada Jadi kalau ada di muntingan mriki gara-gara setengah sisi dadi muntingan. Dados menawi teng mantingan mriki ada ibu-ibu umurnya sudah 49 tahun kok masih ikut fatayat, itu namanya fatayat kadaluarsa. Fatayat expired namanya. Tapi niki Bu Muslimat Bu Lurah yuswa pinten Bu Lurah? 41. Wih, ini masih harusnya fatayat.
Enggak masalah niki karena mungkin beliau kerawan muslimat ranting mantingan badhe ngawontenaken pengawasan tenggene balai desa, akhirnya Bu Lurah ngagem seragam muslimat. Nih tepuk tangan dulu dong ya. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Muslimat bertugas menjadi ibu rumah tangga yang taat ibadah dan tentunya cerdas. Sebab nopo? Ibu muslimat melahirkan anak soleh solehah. Kalau mboten pinter, dos pundi anak-anak generasi penerus bangsa. Ngemuti zaman sakniki luar biasa, baik Magelang sampai Jogja, lari-lari pergaulan bebas niku, masya Allah luar biasa susah anak do dididik. Mula muslimat fatayat hadir wonten organisasi Nahdlatul Ulama niku supados mencetak dan melahirkan anak-anak ingkang soleh-solehan. Derek seneng derek bingah niki sudah jam 12:30 persis. Kalau minggat mangke niki jam 11. Insyaallah pun cekat nggih Bu Lurah. Derek sing dereng cukup nanggap dhewe. Janjinya jam 2 ki penjalukane sampean. Sale panci saking mriki kula pindah di tepi teng Jumo Temanggung. Saking Jumo Temanggung pindah malih teng Tulis Batang. Dados niki kok dintene Ahad tapi nyuwune pun dari 2022. Leres Bu Lurah tindak langsung teng gubuke kula nyuwun jadwal niki kawit 2022. Berarti 2 tahun lebih kawit tangga meteng babaran sampai meteng meneh niki. Nembe kula saged sowan tenggene Mantingan, tapi inilah Balai Desa Mantingan dan muslimatnya begitu semangat. Tepuk tangan sepindah malih kangge panitia hari ini yang berkontribusi luar biasa. Saya harap jenengan kondur dengan tertib sing teng mriki tesi teng mriki kemawon kangge doa sak mangke pun imami kalian Bapak Kiai. Oh, ngapunten sangat Bu Muslimat Bu Lurah, kula dereng mantun mimpin doa margi dalam namung saderma santri, kula dereng mantun saestu merga kula nggih tesi bibinau.